Mencang ngeplok karo sampean oke sing do komentar seneng lho. Saiki ra cok ngono ra petuk sampean nek rono kok. Nek rono pas nyambut gawe yo. Lah wingi ndak entuk undangan munggah Aprilan. Iya, jarene. Ora lho Pak, mesti kan iki engko terakhir kuda lumbinge kan mau bengi karo engko bengi. Kuweden panggunge sak kaya panggunge percil lho. Tenan. Lah akune iki repote apa nek bose pamane apa kowe? Wong wingi aku meh njupuk apa kowe meh ngoper ana ngono ora iso mlebu. Wong tanggal 16 ki merti dusune. Lah sing tanggal kuwi to malam Setu karo malam Minggu karo malam Senin rame-ramene. Ngendi? Ya yo kuwi. Iya kono ki kegiatane ana kuda lumping terus ana seni apa tayub ya. Iya, ana kono kuwi yo. Nang tengah dalan pancen kan ditutup total. Ngarepe ibuke kae persis. Sing digawe panggung. Dadi luas tenan. Marem. Yo lan anune kula anu iki main Mbak anu kae. Panggunge. Kuwi penyenalan ke lho. Sampinge mboke. Oh. Lah iya ngarepe ya ngarepe anu ki lho, masjid ki lho. Ngarep masjid ki kan ana tembuse to mburine, ngarepe Pak Mianto kae. Sing mepet alas ibuke kan ana dalan ana kae. Lah sak bare kuwi. Pancen iki. Bet mak sile nang desa balik desa. Penak apa ora tombakane? Apa cak? Bane. Generalis ini kota-kota ada tombakane njur kepiye apa ora? Jeglok. Wong kok mikire. Purworejo ki pira itu berhasil. Mesti mau menang Hasan Sule. Iya. Hayalan. Hasan Sule itu menentukannya apa tak menang. Kalau enggak kan gawe nunggoni bahasa masyarakat belum macam. Sabar to, Pak. Kudu sabar kok saiki. Mung rezeki wis diatur karo sing kuwasa kok awake dhewe. Arep piye iki bro ki suwe ora ketemu karo Pak Dut. Nalika semono Pak Dut kek. Saiki wis ngene. Semadep ngulon ngene saiki Pak Dut. Oh, kumat. Lakune wong urip kae jadi. Ali ngejoan ta piye ta? Tapi anu kanan awakmu rada tengah ta saiki. Ora besi kan bisa terus kae. Saya sama dengan bikin iki apik. Bahkan Bukan gerak ana sing semblenget ngene cik rasa mak grenjel ngono ya. Wis ora grenjel. Wis ora grenjel. Lho Pak saya sing anu pas status yang apa kae nopo biaya tak apa kae. Wis tuwa ora sing. Masalah ngesar lho. Bukae bapak. Bapak ngesar. Ayo bapak nak kae. Oh. Wis sampean balik terus. Ora balik iki. Aduh kok. Itu RT. Oh.
Tapi gotong royong pirukunan biasanya kan terpo ada nek kenal kita. Iya men. Kalau itu lah, nggak ada perwakilan anak. Apa prengas ora salaman ini. Iki kok meh dosane aku. Bukan blendem. Ini Iya rakaane wae. Samsu dibungkus anu kok marmer. parah. Iya. Siap. Iya siap tuh. Ya wis siap kok. Kadang sampai jam 7-an. Kalau Daniel ya setengah 8. Lagi ngarepe jangan ini. Ayo kok ngarep apa ngkur cilik-cilik wae. Lagi mburi yo. Aku malah katakan. Ana kok mburi mau diadai kresek wae. Anu sing apa ndek kok ya. Oseng kaya ya. Empu. Ampril. Wah, kowe pas metu pas dia, pas selamat jeneng. Kowe ora mlebu nang dia. Pas metu. Aku ngerti sampeyan kok. Pak mantar-mantar ki ngerti kabeh. Lho nek ya ora haru ta awake dhewe ki. Kudu sing nganu aku munggah nang kopeng. Aku malah jeneng kan madul. Jumlah kan munggah. Oh, numpak apa sampean? Kendaraan. Cilik, nomor apa? Harus sampai. Aku, Pak Gun, supir anyar, kalau karyawan anyar. Aku teh ora ya simpangan yo. Ora simpangan. Kowe apa gunung ndi ngono yo ora. Oh. Ini belasan karena aku ini menjawab aku. Jadi kan kita karena aku. Ya mau jadi besok tinggal balik sing dia udah mengatakan besok. Betul ya Pak. Aku ngomong teh betul ya Pak. Ayo oke tadi nang bari itu iki. Ya asine lebaran iki ra ono. Nganu mati kamu. Aku mangkat dah subuh kae ora ono. Mau tak gumbasik. Pun Garing apa duduh sampe? Garing no. Delok ngarep lawan iki. Ya kan ora mbok pangku wis. Nek mburi kayak nganu lah nek apa? Lho, apa tempe kok mburi ki? Kok ngarep ya iso to. Angel. Ngarep yo. Sing yo kok mburi anu kok ngarep. Mburi wis garing ngarep sampeyan ra loyang paling. Ngarep kok beli. Mburi wae. Aduh. Soal jangane Pak Budi aman wis. Dite diculi orang yo. Dite diculi. Ini apa? Ya. Ben tambah Wah, karo kamu. orang Bangga jo gila ro kok tenang. Kok tenang.
Hmm? Wis bro, Nyonya besar wis berangkat ke pabrik. Ya, wis. Nyonya besar wis berangkat, bro. Wis. Wis aku karo mbok wedok saiki wis dhewean aman. Man. Man ora no ndendek. Aman lho iki. Mana. Aman ngene. Ya engko sesuk nek tak resiki. Dhewe mau golek kompor. Laku-laku golek kompor. Kompor golek ngopo? Ya bro, kok toko kompor. Ning Kanggo nganu. Kanggo iki lho, kanggo tambah perangkat di belakang. Masa saya ngamburi bro. Dan seru pelikat kabeh. Ya. Masa emane ono jeruk kono-kono kae. On situ saiki nek nang kene nggone ya toh. Nah, ini tambahi kompor satu lagi. Nah, bener resik-resik apen ora. Oke. Terima kasih teman-teman yang sudah mengikuti channelnya Redul. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, dan komen ya teman-teman supaya bisa berkembang. Yang sudah memberi dukungan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan, dilancarkan rezekinya dan dimudahkan dalam segala urusannya. Oke, terima kasih, sampai jumpa lagi besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.